putraning sun sira iku wanci pisah lan jeneng wang yo kuli nang arep dipetik kira nang praja duwiteng narpati nanging kawek kasing wang yo pekak taki anakku nggih anakku Bratasena aja kaget rasane atimu pun ibu sakadang sumusul marang praja Ngastina iki bot-bote nggonku mestuti dawuh pangandikane ingkang eyang Kanjeng Rama Premban Begawan Wiyasa. Wah, Prabu Kunti ora nyono babar pisan yen to Prabu Kunti dina iki sumusul marang praja Ngastina. Iya Bratasena bot-bote nggonku kautus kelawan ingkang eyang Rama Premban Begawan Wiyasa banjur kowe sowan marang praja Ngastina. Ana wigati apa Bratasena lan kowe didhawuhi apa kelawan wakmu Prabu Dastarastra? Prabu Kunti. Iya kepriye Bratasena? Wangune Kanjeng Wadipati Dastarata wis krasa atine. Dikira yen to para Pandhawa bakal njaluk kamukten negara Ngastina. Banjur pangandikane Prabu Dastarastra negara dadi pasrahake karo aku. Nanging wanti-wanti dawuh pangandikane Abiyasa kakekku kaya aja gage nampa barang sing kira-kira ketok mulya nanging kowe ora nindakake dharmane kasatriyanmu, kowe ora bakal dadi kamulyan. Mulane aku moh nampa sak banjure Prabu Dastarastra paring dawuh karo aku diparingi liru wujude alas kang sinebut wana marta dipasrahake karo aku kadhawan babati. Lah banjur kowe priye Bratasena? Aku ya saguh, aku saguh babati. Aduh adikku, menapa to mirah ingsun prihatin Mas Pogumijil tudhatan pokarya Bratasena mbar kakang apa aja ya diwurungna sedyamu Bratasena. Sababe apa? Muka yen to siadi ora nyumurupi lan ora mangerteni. Wana marta kuwi papan gawat kliwat angker tur wingit kuwi papaning para jin setan priprayangan. Tegese kuwi dilorotake kelawan wong Ngastina aja ya dipun kakang materake marang karaharjanmu. Ya yen to siadi bisa ngrampungi babat wana marta. Sisip sembire luputing panjangka jeneng sira Yayi Medhi bakal katir wandan merga saka pokaling jim setan priprayangan. Mbar kakangku, apa Bratasena kowe menungsa wedi karo demit?
kudune menungsane sing kudu ngalahake karo demit aja gugon tuhun. Nanging Sumelang kuwi sandangane urip, aku ngerti wong Sumelang kuwi sandangane urip. Ngelingono, Pandhawa kuwi duweni prasetya. Antiga sak petarangan pecah siji pecah kabeh. Tekse nek mukti siji mukti kabeh, mati siji mati kabeh. Yen to Yayi Bratasena iki mengko cilik lara gedhe temekaning pati. Tekse Pandhawa kudu mbelani temekaning pati. Mati ya wis. Pati uripe menungso iki ora mergo demit, ora mergo babat alas. Gawe kakek biasa. Pati uripe menungso iki diasta dening Gusti sing gawe urip. Punta wonten dawuh Kanjeng Ibu wis kene-kene. Mundura Punta kaya ana benere. Ucape Kadang Musi Bratasena. Wong ing driya mangu-mangun kong kandhuan rimang lirena tanpa kanin yen tantu samengkusang ya utama Bratasena batu kunti apa yen to pancen wis madhep mantep rasamu Bratasena anggono bakal babat Wonomarta ora liwat pun ibu Gonayogiyani pun ibu nyarujuki nanging kebak ping pengati-ati ya Bratasena Batu Kunti ya menawi tetewa mekaten Kang Mas keparing boten keparing kengrayi pun permati badhe nderek ora susah aku dhewe wae yen to permati melu kowe ora ngeparengake jenenge kowe ora adil. Pandhawa iku ora mung Bratasena dhewe nanging kalbu Permati ya Punta ya Pinten Tansen. Yen to pancen para Pandhawa niate luhur bakal ngupaya kamulyan nanging eling ya Bratasena. Kowe golek kamulyan kowe ora mbok nggo mulyakake kula wargamu nanging nggonen mulyakake para kawula dasih sing padha tresna karo Pandhawa kabeh. Mengkono Batu Kunti iya ora ketang sing ringkih paribasan mung nyekleki pang sing cilik-cilik ora dadi ngopo karben uga ngepuh kringet ngetokake darmane ya yen to pancen mengkono ning aku njaluk Kakang arep jlamprong lawan kembar aja nganti ngersula nyandung lelakon apa wae kudu ditampa kanthi tulus inggih Kang Mas ngetokaken dawuh iya Yayi bakal tak turuti apa kang dadi atur inggih Kang Mas nedya kula saken dawuh paduka inggih Kang Mas ngetokaken dawuh paduka Kang Mas Narpati Sarwa Putra Myang Sananjaya Risa
Bratasena. Aku arep mbok kapake Bratasena, aku kok mbok junjung dhuwur temen. Aku Dana Bratasena. Abu Kunti. Aja kleru penampamu anane ku tak umbulake. Aku ngrumangsani anakmu sing ora iso ngajeni karo wong tuwa luwih-luwih marang ibuku. Aku ora iso basa, ora iso nyembah, ora aku wong kagok. Babu Kunti. Aku bakal mbabati Wonomarta iki mara kaki sawangen saka trenging penggalihmu. Jagate anakmu Bratasena iki jejeg apa daya. Yen pancen jagat iki jejeg jagakno aku entuk gawe. Nah yen to pancen jagate anakmu Bratasena iki wis daya. Wis tegakno. Mbok menawa yo mung kari sepisan iki nggonku sungkem karo ibuku Dewi Kunti. Duh anakku Ngger Bratasena. Manut saka pangrasane ibumu. Padang jinglang jagatmu ngadeg jejeg jagatmu. Manter tejamu nyodo lanang. Bratasena, Bratasena yo mung weling kuyung ngrestakno dawuh ibumu. Ya piye? Sak mangsa-mangsa kowe pengkok ing Pancabaya. Kepengkok ing bebaya nganti gedene kowe perang. Kowe menang kalah kowe aja sumbar ya Ngger. Yo. Yen kowe menang aja umuk, yen kowe kalah kowe aja ngamuk Bratasena. Ketokno jiwa kasatriyanmu. Ambarana kawicaksanan lawan katresnan ya Ngger. Yo tak katesake dawuhmu. Sigra mangsa risang bayu siwi ritumuka manembah angler boyo kontap angler boyo mesti nimbang ngungkal gunung Kancut kumreko tumanjing Rikatot yan Bratasena kampoh ing tantin tulu hati sarira ngula tumung godhek wok sindar dodo yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa mawa sindung yen lu mari
jegrek yayah tugu Sinukarta sang Bratasena dupi mulat Graring Wonomarta alas gong liwang liwung reksa gurda menyang mandira tepung maru gunung pebuletaning pangsambung sumambung katempuing angin pating grok pating jretot suarane anggegirisi madyaning wana sineloro-warawa jero papane lintah pacet kula diwelar wilis lemut gangga pinggire katukulan ron kemadoh rompyoh-rompyoh sumamana kembang rawe sarta kayu ingas ingkang tetela sugih glugut wisa kang tuanggateli nadyan makatena datan ngendhoni tiyase sang Bratasena dene raresa mbabati Wonomarta kekayon ingkang ageng-ageng rebah kabarubuh ing ngalit-alit prok rungkat katut sak oyot-oyote ngati bubrah langkrah candrane